Oi lur. Resep sebelah mas ngiler aku. Oh, klik gas lur. Nah, sing pertama cepakne bumbu-bumbune lur, koyok brambang, bawang, kencur, cabai merah, cabai rawit. Bahan isiane enek sawi, kubis, mie burung dara, pre, kerupuk udang cilik dan ojo lali endoke ya. Iki ditambah sosis opo pentol opo ceker yo tambah mantap lur. Wes sak eneke ae. Mari ngono disambi blender bumbune, rendem kerupuk dhisik selama beberapa menit. Nah, langkah masake oseng bumbu sing wis di blender mau sampai keadaane rada kering. Mari ngono disokne kabeh kerupuk sak banyu rendemane. Terus mine dicemplungne pisan. Lek sekirane banyune kurang ditambahi ora apa-apa. Sakwise umup cemplungne sawi karo gubise mau. Ojo lali cemplungne uyah, gula, merica sak cukupe, bumbu penyedap sak cukupe. Terus dikek kecap ikan sak cukupe. Aduk-aduk, ojo lali ndok obloke mau disokne kabeh. Tunggu sampai bumbune ngresep. Walah, iki lho penampakane. Wes gak kesuwen. Jo, madang lur. Bismillahirrahmanirrahim. Wes lur, simpelkan resepnya. Boleh dicoba. Oke, bye bye.